Salvator. Oke teman-teman, ki proses apa nek ngarani iki masang moto macanan teman-teman. Iki pakai mata. Jadi matane iki sudah tak cat teman-teman dulu to. Udah semono. Terus yang sijine lho ning ndi mesti. Mosok kene kono ilang teman-teman. Lho, gak enak. Oh, iki lho. Koyo di anu iki, digedolanan kucing teman-teman. Lah iki untuk yang satunya sudah tak cat juga. Lah tinggal pasang di sini ya teman-teman. Jadi nanti lemnya pakai lem G terus serbuk. Lah ini serbuk nanti dipilih sing halus-halus teman-teman, aja sing kuwasar ngene terus di apa dolet ora ya teman-teman. Jadi sing halus-halus seperti ini. Lah ini bau antar teman-teman lagi ya. Lho. Iki sore hari iki angine bau antar iki lho. Kota angine mobat mabit tenan iki teman-teman. Lah terus pakai iki ya teman-teman. Lah pakai lem iki engko dolet terus dipasang nih kene. Lah iki masih kurang teman-teman iki lho bendol lho. Ini bendol iki masih kurang ya teman-teman delok to. Kurang mili. 3 milian paling teman-teman iki. Kira-kira 3 mili ya teman-teman. Lah iki kok didempol teko kene sret ngene. Terus barongan Salvator. Lah ini request wonge jadi pakai stiker bukan pakai cat ya teman-teman. Lah iki stiker semua iki ya nek tulisane iki. Request wonge njaluk 1204. Ya mbuh iki tanggal lahir mbuh apa aku ya ora ngerti ya teman-teman. Yang penting request ngene dikongkon ngeletno ning kene ya wis lah. Tak keletno ning kene. Soale iki ngambile wonge ya nyantai teman-teman. Kadek wonge ya jek ngumpulno duit ya teman-teman. Terus untuk ensele lha iki aku lali teman-teman. Bu ensele tak gua ning ndi wingi. Soale wis nayang wis apa nek ngarani wis berkarat lah, ora ngerti aku ukurane piro atau mbuh 4 mili, mbuh 5 mili. Nek kaya iki 4 mili teman-teman iki lho. Soale sakmene lho, iki lho bolongane iki. Makanya aku sik bingung iki tak encepi 5 mili apa 4 mili ya to, soalnya wis tak pasang ya. Ya iki kan ada 2 teman-teman. Soalnya aku yo nandon banyak banget ensel. Yo. Kian tok iki mulai 3 mili, 4 mili, 5 mili ada ya teman-teman. Koyo kari milih kok sak piro komodawane. Iki agak bengkong teman-teman kok dikencengno. Ya iki juga agak bengkong. Ngene iki ngencengno dhewe teman-teman. Biasanya tak kencengno saurunge masang lho. Soalnya kan tak gulung teman-teman. Masya ngene iki ya to. Dawane utawa gedine iki dawane iki 6 meter ya teman-teman. Dawane 6 meter terus gedine 5 mili iki nek nggawa ya tak gulung teman-teman. Soalnya nek ora tak gulung ya to ngono wabraki kancane sing liwat teman-teman ngembong gede ngono kan banyak orang yang lalu lalang ya teman-teman. Makan tak gulung ini. Paling 4 mili iki lho teman-teman. Lah iki lho paling jajal dincepno ning kene. Lho pas teman-teman 4 mili berarti mosok 5 mili sik jajal sik. 5 mili sing ndi? Iki 5 mili podo iki. Undang kleru nggo. Iki 3 mili. Iki 4 mili. Iki paling ya teman-teman. Mbok sik jajal sik teman-teman. Ya beke oh iki lho 4 mili ya teman-teman. Lho. Dincepno iki pas kok koyoke. Lho pas. Tapi nek ensel ngene iki gampang ucul teman-teman, sak rapet-rapet to berberamu to. Tapi nek stainless seperti ini iki gampang melorot dhewe, makane kok di kene iki digrendo utawa dipresno pisan sakmene. Lah sakmene. Terus bar ngono kok njabane kayu ki bisa ditutup ya teman-teman, ampre agak ucul dhewe. Soalnya iki lunyu iki stainless iki ya jenenge stainless ya teman-teman, krum-kruman seperti ini. Loh, krum-kruman. Terus untuk rambutnya iki juga belum ya teman-teman. Rambutnya urung, gondele iki gondele agak aneh teman-teman. Jadi gondele iki wonge njaluk warnane iki bendera Belanda ngono kalau teman-teman. Apa biru, putih karo abang teman-teman. Jadi gondele masih barongane telon ki gondele karo sungute iki nyeleneh banget teman-teman. Cebleh banget soalnya warnane biru, putih karo abang. Nek gak salah ya teman-teman iki ya
sak rohku ya kuwi, jadi wonge njaluke request sih kuwi biru putih abang kene. Terus anak klontonge klintinge nggawa dhewe teman-teman klintinge, tapi mbuh pira wingi ora tak hitung kok dipasang lah, pasang ning kene ning mburi. Terus iki simbare juga belum tak pasang, nek simbare wakah ya teman-teman iki. Super teman-teman untuk simbare, tapi ya saya tak tandon teman-teman, ora tak upload, ora tak posting itu. Kita tandon sih, soalnya masih banyak orang yang jualan simbar ya teman-teman. Kok nek iso wentek ngono kae lagi tak tokno wis biasa ya teman-teman. Kene bakul ae to. Bakul wis biasa nek apa perkara tandon menandon ngono. Biasane rambut yang super ngono kae tak tau andon sik teman-teman. Ben wong-wong ben apa dodolan sik, nek aku tak tau andon sik. Nek wis entek kabeh golek rambut bingung lagi tak tokno. Tapi yo hargane anu ya teman-teman, yes ngono kae lah teman-teman. Untuk hargane wis roh dhewe to, nek pomo barang langka ya teman-teman, barang langka hargane yo langka ngono ae teman-teman. Terus ki nah iki nanti kita buatin ya bareng ini ki tak buatin apa gocelan ya teman-teman. Gocelane soalnya puwendek sakmene. Ya jane wis pas, cuman yo wonge memang jaluke panjang ya wis lah. Terus ki nah ini sing Sumatera kemarin lagi sik wabut ya teman-teman. Bu arep tak kedhokne gak iki kok. Sik wabut iki. Tapi wonge wong tuwek teman-teman, jadi orang tua kan yo kuat-kuat ae to. Nek kulino ngarit utawa apa ngene angkat-angkat berat ngene iki ya bagine wonge wis enteng ae. Nek bagiku ya enteng teman-teman, karena saya ki kulino anu ya teman-teman, kecilik ki ning sawah, jadi yo koyo ngene iki masuk wabote terlihat enteng teman-teman. Nyunggi momol, nyunggi krokot ngono kene sawah go mulih to, ge pakan sapi berat banget teman-teman. Cuman nek kecilik wis kulino yo masih bobot piro ngene iki, bobot 9 kilo ae ra nek apa-apane ya teman-teman. Yo ibarate teman-teman. Jadi nek gak kulino yo memang berat ya teman-teman. Masih bobot 5 kilo kuwi nek digawe solah yo berat nek gak kulino. Tapi nek kulino yo anggap ae wi olahraga teman-teman. Olahraga sore nek karo jaran olahraga tangan ya teman-teman. Nanti kita pasang di sini. Kayak gini, toke kayak gini bisa. Jret. Iki kok metungul siji iki. Siji metungul ya teman-teman iki lah. Iki pas iki wisan. Apa anu dempulane kurang ya iki? Dempulane kurang teman-teman iki. Sing bagian kene iki kurang ya teman-teman. Lho. Yo kita dempul lah bisa. Ya wis pas iki mripate. Jajal kita copot dulu ya teman-teman. Jajal kita copot ngene. Iki kemarin arep tak bor nah teman-teman, cuman karo wonge wis digawa mulai he to. Jadi untuk bor-borane tetap yang kemarin sing lawas, makanya blenggang seperti ini. Kata ansale gawedi iki 6 mili teman-teman iki. Untuk ansale iki 6 mili. Jadi aku ora duwe wesi 6 mili, karepku tak kon ngebor wonge dhewe. Tibake langsung dicati seperti ini teman-teman. Makanya blenggang padahal iki wis trep teman-teman, iki wis trowet iki, wis tak lamakno lho iki lho. Luwenggang. Jadi sing dhuwur ki harusnya dibor neh rondok dhuwur ngene ya teman-teman. Ya dibor neh lah, diterpno neh. Tapi karo wonge langsung dipasangi. Sing kene iki ya tak pasangi anu teman-teman, gabus. Lah iki jadi wonge njaluk kae gabus. Soale dase mlebu teman-teman, dase wonge mlebu ngene, blundeng ngene. Lah gede ya teman-teman. Iki macanan iki besar banget ya teman-teman. Nek kok kamera iki mbuh iki ketok cilik po gedhi gak ngerti aku teman-teman, tapi nek asline iki gede iki. Macanan iki besar banget iki, kadang ndase iso mlebu ngene. Ndasku iso mlebu teman-teman iki. Tak cokot iki, tak jajal iki ndasku mlebu blundeng ngene. Iki kena ge delik-delikan ya teman-teman. Iki carane iki kena ge helm ya teman-teman. Jadi nek mau digawe iki ora ning ngarepe sirah ngene, ora malah ning dhuwure sirah ya teman-teman. Ndangak munggah ngene. Ndang ngene. Soale gede ya teman-teman. Ning das nek gak dikai gabus iki mlebu ya teman-teman. Terus untuk gigine ya wis rapi iki, wis apik lah iki.
Suapik ki sungute apa iki? Apa ngene iki jenenge? Sungut ya teman-teman. Ki sungut apa iki? Ki pakai senar gitar teman-teman. Ki padha koyo nggonku sing kemarin. Jadi pakai senare gitar iki. Oh iki lho, senare gitar. Jadi gede-gede ngene iki. Nek ning reyok biasane gawe anu mentok lho teman-teman, koyoke gawe lare mentok lah kuwi. Nah iki digawe lare mentok engko digawe salto utawa gendadi ya pratel kabeh teman-teman. Makane pakai senar ngene iki, senare apa iki? Gitar ngene iki ben ora pratel teman-teman. Tapi suwi-suwi ya tetep pratel. Terus untuk jamang sing wingi ijo wingi lah iki sudah selesai teman-teman. Tinggal ngeclear ya mbuh tak grenjeng kok gak teman-teman utawa tak emas tok ngene. Soalnya selak game main teman-teman nek selak game main ini kadang aku kesusu-susu teman-teman. Mbungku tak grenjeng gak to. Iki nek gawe emas seperti ini mungkin emas cat ya teman-teman, iki bukan grenjengan jadi ini pakai emas cat. Ya wis apik teman-teman, wis apik nek gawe emas cat iki. Cuman kok nek pengen digrenjeng yo kita grenjeng ya teman-teman. Cuman kok garinge suwi nek grenjengan. Biasane nggon kuwi seminggu urung garing teman-teman. Soalnya ning jabane clear kan, ning jabane clear ora duwe pori-pori teman-teman. Jadi yo garinge suwi kathek gawe bensin. Kan aku grenjengku gawe bensin ya teman-teman, ora gawe penta. Nek ning jerone ngene iki ora iso rata teman-teman. Jadi nek grenjengan ning jerone clear ngene iki gak iso rata soalnya kulit iki kadang legok geneng seperti ini. Lagi kan lho enek sing kasar ngene iki legok geneng. Jadi gak iso rata. Nek gilap tetep gilap ning jabane clear ya teman-teman nek digawe main. Ya nek awet ning jerone clear awet, cuman gak iso rata teman-teman, kadang blentong-blentong. Iki nek ijo-ijone iki apik lho. Gone gigi ya apik teman-teman lho. Wijik itu lho coretane gigi lho gila. Kita bikin pink simpel iki nek game main sangar. Enek coretane kaya wayang ngene iki lho, sangar lho. Barang. Iki enek patrane teman-teman, patrane iki tak cat ijo-ijo. Wes ngono teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.